Kuwi sing demo-demo njaluk diganti presiden ku jane arep njaluk diganti sapa aku takok. Ganti kowe we mak ben kabeh ora mundakno lho. Aku Iya, gelem ora. seprane repot aku ya kakean penggawean. Alah penggaweanmu ki apa to mak cah wedok? Paling yo masak karo manah. Esok ngene iki ya masak ngurusi omah ngurusi bocah kuwi wis repot banget. Kuwi engko aku awan ngarit. Yo nek awan ra iso sore we sore. Lah sore aku cek makane bajul karo Kang Nguru lho. Wah kemen to mak ingon-ingonamu. Ya wis bengi we bengi. Engko bengi aku cek kon begagah. Repot aku. Lah tak mbok kon ngurusi negara Indonesia aku gak sanggup. Nyapa lho begagah arang dadakan. Wis ora pokoke nek ora sampean ora. Golek liyane, golek wong liyane akeh wong gendeng. Wong gendeng-gendeng kae nganggur kae podoan ya. Aja maknur wis liyane wis. Lah wong genteng kok kon dadi presiden tambah remuk negarane. Wis cepet kowe, ndang tak daftarke. Sepurane. Mak malah melayu, jangan dulu tenan kowe. Mak.